Aku nyawang story WA-ne koncoku. Yo ono sing bahagia, yo ono sing sambat, yo ono sing galau. Tapi aku sadar, media sosial iso gawe panggon curhat. Tapi piye, menungso beda-beda. Yo ono sing pengen gawe curhat nek medsos, yo ono sing cuek, yo ono sing jengkel. Tapi jenenge hak manusia, awak dhewe kudu iso menerima. Sopo reti saka kuwi awak dhewe iso entuk pencerahan. Awak dhewe yo iso wenehi masukan. Yo kadang apa sing dianggap tabu, dianggap sebelah mata, iso dadi kebaikan. Mergo menurutku, zaman saiki menungso ora mung urip bermasyarakat, tapi juga bermedia sosial. Rukun medsos kuwi padha pentinge kaya bebrayan urip ning masyarakat. Dadi gak usah jengkel, santai wae. Zaman saya canggih, teknologi semakin berkembang, nikmati wae.